Weh, tiba ngono kawus ngono. Kayak begitu Kang Deras, hati-hati kayak anggrek sing anak sing garing kayak bos, jangan bahaya banget wae. Walah, badhe kok secuil, guang bae lah. Oh ngapa sih? Secuil malik mawi putih maninga. Kayak guang bos. Efek tes meriang wingi ki baul bos. Ora menek. Ki nembe dandan nih. Putih kayak banyu susu. Oke, judulnya angger whisky iki guang bae lah. Kok ngapa sih? Putih. Rong dino ora dipenek. Nah, ki sing manggar kelapa bedel miki, bos. Ki nembe bedel miki ki, bos. Ki seperti biasa nunggu telung dina mengko nembe diluk. Telung dina nembe di dengluk kena lah. Paling sebel, paling kesuh, paling jeleh, tikus goleti apa jane lah. Tingkah lakune tikus ke bos ke. Dicokot tambangnya ya petil jan aduh. Ngenes yakin paling jeleh. Dadak sara anak ember mbireng temangsang naring wit kelapa lah ilah. Ngangeli. Weh, tiba ngono kawus ngono. Kayak begitu Kang Deras, hati-hati kayak anggrek sing anak sing garing kayak bos, jangan bahaya banget wae. Jerene sepira hasilnya gue kon disyukuri. Aduh. Tapi semene hasilnya apa kudu disyukuri, bos. La ilaha illallah. Wala nasib. Rambutan bos sing abang-abang ki rambutan nganti abang ireng kayak langkah sing ngemet. Ora doyan rambutan apa ya kowe? Rambutan nih bos. Ujar kuwa tek tirakati ya wis Senin Kemis tek tirakati. Tapi hasilnya sih kayak iki bae sih kepriwe carane ya. Aduh. Ingsine mungkur tawon karo kembang manggar wis. Guang bae lah.